Hah, betul. Lumayan. Hasil rampok aku ini bakal tak tumke ning rakyat sing butuh ke. Kisana, bapak jaluk waktu mesti lo. Pasukan Tumapel ngubur aku rasa suwi-suwi. Sampean sapa ke sana? Aku Pandhita Lohgawe saka Jambu Dwipa. Oleh delok telapak tanganmu. Ken Aro. Saka ngendi sampean ngeri jenengku? Wis wayahe tumindak-tumindak ala iki mbok lereni. Mergo apa? Negara iki sok bakal kok pimpin. Apa maksud ucapanmu kuwi, Pak Tua? Awakmu iki duwe getih keturunan raja. Sok tanah Jawa iki bakal kok pimpin. Goblok! Semono bane prajurit Tumapel ora godah rampunge rampok si jenengan. Kepurjo! Sedodo Gusti. Godah kok awakmu? Mbak tok digedhek-gedheke. Mendem itu Rato Prai judi online kur boncas ya iki kur musuh rampok ijenan yang ora godak piye karmu sakjane kulo mampu Gusti ning mesakne mesakne apa? Mesakne awak kulo Gusti yang remuk pripun bencong membuat tangan sendiko dawuh Gusti ngelidiki babon negara pamu bentino iki pasukamu kok digawe kocar kacir yang rampok ijenan piye tanggung jawabmu? Ampun Gusti, kula tetep tanggung jawab insya Allah mboten ngantos minggu ngajeng utang-utang kula lunasi ucah kodorun iki bahas rampok kudu bahas pelecitan. Ampun Gusti, soal upeti saged dibatosi timbang kilangan prajurit. Goblok wis ben piro awakmu ora setoro peti. Tumapel iso dianggep bangkang saka kekuasaane Prabu Dandang Gendhis. Ampun Gusti. Lajeng rencana selanjutnya pripun? Lembu tangan. Sendika dawuh Gusti. Melu apa nyampolo wicen. Ayo. Kebu-kebu. Ya mesti arep ngapelikan Gendhis. Gayane muring-muring. Nek ora perapel wedokane lho. Mengmen. Sami babar. Apa? Sami mawon. Arok, apa sih mbok rasa nih? Penak bopo, rasane kaya ngudut. Rok, iki ilmu kanuraganku wis tak kene kowe kabeh. Iki wayahe awakmu ngabdi ning Tumapel. Carane piye, Bapa? Ben bapa sing ngurusi. Lobiku akeh ning Tumapel. Siap, Bapa.
Dedes, apa ora mesake tanganmu yen kok ngumbahi klambimu dhewean? Ampun Gusti, niki wau dinten Minggu. Minggu? Apa hubungane, Dok? Londrian sami tutup aku. Ayu-ayu ning bledos Gusti. Dedes, panggonamu duning kene. Dampingi aku ning tumapel. Tapi Gusti, apa isih ragu? Lemah sawah omah sak prabotane bakal dadi duwekmu sak angsurane. Ping pira Gusti? 5 tahun bunga berjalan. Nyun sewu Gusti. Kula dereng saged jawab. Sanes bondo ingkang kula padosi. Tapi tresno saking ati. Iya panganan kuwi, tresno suci. Tak jamin 2 minggu tipes kowe. Ah! Membuat tangan. Sendi kowe aku sih. Kowe kendedes. Ayo, ayo aku. Ayo. Wis to ayo. Yen kowe golek gagah, gandeng aku mundur. Terus? Ya yen kowe golek sing kuat dan tenang lama, ku aku maju dhewe. Kok malah ribet wae to. Ayo. Untuk bumi wayah pulo. Aku tak kan awak mesti ngombe wes. Yura kan biasanya rong dino Gusti aku kuwi seneng karo bareng aku. Harap mundu yuk. Aku tak leren si awak aku leger. Wes yuk timbang udur-uduran ki lo tak kai. Apa tuh kuwi? Wis tau iki. Iki apa tuh yo? Iki kuwi gila coklat. Lah ning endi gila tuku? Ning teras toko Mitra Pucang Sewu. Wis gak dijajal wae yo. Suatu kehormatan Bopo Pendeta iso nyambangi tumapel. Mungkin apa sing iso tak ewangi Bopo Pendeta. Niki kula badhe nglebetaken anak lanang kula Ken Arok menawi saged ngabdi teng tumapel mriki. Ora gampang iso mlebu teng tumapel. Kepo iso? Jelasno. Mlebu teng tumapel ora gampang. Kudu melu tes capta. Nopo niku Gusti? Calon pegawene Tunggul Ametung. Nuwun sewu Gusti. Kagem jajane kena. Ya, petembare repot-repot buntu. Ya wis, iki dadi keputusanku. Ken Arok tak dadekke pimpinan prajurit ning tumapel. Sendika dawuh Gusti aku. Nggih sampun Gusti. Kula tak pamit rumiyin. Yo. Aro. Hati-hati yo ning tumampel iki. Isih siji neh nasihat sing urung tak omongne yang kowe. Apa kuwi, Bapak? Ken Dedes, bojone Tunggul Ametung kuwi wong wedok sing bakal ngetokne calon-calon raja ning tanah Jawi. Ngerti to maksudku? Selama iki urip kuwi dadi penghalangku, mati kuwi solusi sing terbaik. Tapi Tunggul Ametung ora iso mbok anggap remeh. Kesaktianmu ora iso ngumpuni musuh Tunggul Ametung. Kecuali apa, Bapak? Budalo nyang lulumbang. Golek ana sing jenenge Empu Gandring. Tunggul Ametung iso dikalahke karo kerise Empu Gandring. Matur nuwun, Bapak. Iya, Le. Monggo. Cocok karo regane, Dok.
Iki aku duwe bahan apik. Pas. Dadi iso tak jukuk kapan, Bu? Paling suwe setahun. Sik tak ilangane aura jahat. Limang sasi wae, Bu. Ora iso. Yen masalah iki ora iso nawar. Yen pelen cepet. Iki kerisku. Kuwi jenenge keris senggol modot. Wes. Aku ora ngerti. Pokoke limang sasi kerisku kudu dadi. Nyapa to yuk kok jabrut wae? Sejak Dedes teko, jatahku ping pindho mesti suda. Sing sabar yuyu. Delok nang ku bengi. Gusti aku tak kekir-kir. Tak delok saka sorot mripate, kan Dedes iki urung kate sregambi Gusti Tunggul Ahmad Pong. Kepo ya, rasah ngurusi urusannya wong liya. Urusan urusanmu dhewe lho. Ah, iya mau ngopo? Mabuk. Mabuk sih. Mabuk. Keris iki jek terlalu bahaya. Kudu tak sempurna ake. Hei, keris pesenanku. Iki tanggal piro kok wis nake. Iki cek terlalu bahaya. Ojo sik. Hah? Suwen. Bahaya ora berlaku kanggoku. Aro. Dadi penghalang berarti mati. Aro. Wesok hitung turunamu bakal mati karo keris iki. Aku ora peduli. Timun ni, muncul apa? Padake, keris sapi ini kyo nanda ke, yang kerisik darah ni kyo api, podo api. Ini, sajane aku sergamanmu, Rok. Maksudnya keris kuwi lo, tu keris gandulmu i, kamu biayi. Besok. Keris iki ora bakal tak dol. Wingi aku ngerti ning FGB enek. Kono, dolan dhewe kono. Lagi turu mbok nyilih aku. Oh gampang wis sopae piro. Nek kowe aja omong sapa-sapa. Nek perkara keris iki. Ya wis. Kawanan. Tapi hati-hati. Iki keris larang. Nah, ngene cocok. Surok ya. Yuk, mambing bi. Koyok seser, Gusti aku kier. Ini orang ngandel, paling kor prut. Kandani ra percaya. Weh, kaya koyok kebo ijo, tek gembelengan. Kerisnya sopo buka wani. Piye? Kerisnya sopo? Kerisnya kebo ijo lah. Pangeran ganteng satu mapel. Helih, paling-paling ngeredit gue nimpu plecit. Ora selayake kesatria kuwi kredit. Cangkemu jagaan we. Iya lo iya. Gila. Yeah.
Aku paham. Aku yo sik sabar ben iso duweni awakmu ambi cara apik-apik. Nyuwun sewu Gusti. Kula tasih betahaken wekdal. Cinta ini kadang-kadang tak ada logika. Malah ngesmu. Racun Kalamunding. Gusti. Tunggul Ameto. Mati kok. Kayaknya aku kenal Sorot Melipat kuwi. Apa mungkin kuwi Ken Arok? Kita ada dasar ngerti yang aku kena. Yang kue lanang tenan. Tangan kosong. Oke, oke. Fine. Tak tandangi tantanganmu. Maju! Tidung! Tolong! Tolong! Gusti aku! Gusti! Tolong! Gusti! Gusti aku! Buatannya sopo ini wani-wani nih matanya Gusti aku! Si! Iki kaya krisis si kebo ijo yang dipamer ke wengi! Kebo ijo? Kurang ajar! Sarap kebo ijo! Heo! Enak aja ngeker kerasur punya tuh mabel aku hari di tempat enggak kerasur kebo iso betul ada apa ini koe kudu tanggung jawab atas kematian Gusti Tunggul Ameto. Apa iso aku lho? Kesuwen. Hei, para rakyatku. Saiki aku sing dadi aku tumapel. Aku janji bakal nggo rakyatku tentrem lan makmur. Hahaha.